masa aku nandur. Engger bayam abang. Tetap abang baik, ora bisa ketan kuning iki lho. Emang bibitnya larang. Iki ditumpang sarina bisa bener apa apa ya kan? Iya, iki kan iki karena sawi iki. Heeh. Bayam ijo apa bisa tumpang sari karo sawi? Aneh ya. Belantik juga. Hah? Belantik juga. Aku nang senenan bulang ke. Lah pakai urung denah. Senen. Lah buku nak senenan. Hai. Nenan belantik kan belantik. Nah, belantik, belantik sebelantik. Pak nang dhuwur ya? Enggak, siapa paling mau jaga ketuku anu lapak. Oh iya nang dhuwur. Lapak. Nanti di tuku gue ya. Bantuin mamamu lah.